ora ana hubungane tanduran. Ora hubunge kadang kuwi nggih contoh kuwi ngono. Contoh. Heeh, ngono. Kok tandur nek Ibarat katane. Heeh, ngono. Wis kamu penak wong kasaran tembung kok ya gak mudeng Yo, heeh. Kasare tembung iki ora nandur ya ora manen. Nek nandur panen. ora heru, ora otokele, digetak main bingung. Yo tapi cangkir ra gelem kalem. Oh, gak gelem kalem. Lek kalem kamu ya mudeng ada. Percaya ya. iya. Wis ada nyudur ya, Nah. kudu manut. Sakmene iki lho. Sakmene Sakmene iki malah terus karepmu iki mok kon ngomong. Pas penak gitu. Mok karepmu Waduh pakai ngengkel ae. Aku bungok tak rusak aku. kuwi lho. lek dhek mok bengok, dhek ngono kuwi. Akhire dhek malah peh aku kok gak oleh tekon kira-kira. Wis Kudu manut ngomong aku ngono lho. mangkane lek Ya mau kali kenyang ya mantep wis. Ngomong ya omong liyan ya.